Jelaske karo wong tuwa wis lakoni tekan semene nek akhire bakal bubar pisahan koe kakudu esno karo wong liya. Ngelali kowe sing tau omong dewe lakoni tresno tekan tuwa ora ngali omong aku ning atimu nanging saiki atimu ono wong liya. Ibarat esok mandung kawan aku kudanan seorang bok larani pengita tangisi mengiso bayang ke kape kenangan kowe tak bonceng ke turut kalan kekepan ku tangan saiki nyatane kowe malah milih di kekep wong liyo. Apa kowe ra kroso apa te atiku kutu kelangan wong sing paling tak tresnani racen nak dolan tak doyan mawan nek rambok tulang esok mendung awan aku kutanan sore mbok larani bangi tak tangisi mong iso bayangke kape kenangan kowe tak poncengke turut kalan kekepan ku tangan saiki nyatane kowe malah milih di kekep wong liyo. Koko hera koso apa te hatiku kudu kelangan wong sing paling tak tresnani rajan nak dolan katoyan mangan nek rambok tulang rajan nak dolan toyan mangan nek rambok tulang.
Gelap-gelap. Aku loh, enggak ada yang tahu. Abis suprak. Apa itu? Peluk ik. Ik peluk ik, serius. Eh ada di Mas anjir. Oh iya ya di sini. Lah. Malah gagal yuk. Bisa aja ini.